Lek aku duwe rencana nek gajian pertama engko tak ge tuku mobil, tak ge tuku omah, tak ge tuku HP, tak ge opo-opo lek, tak ge foya-foya ngono kuwi lek. Wah iki penyakit jenenge iki. Mbok yo aja boros-boros ngono. Saiki omah ya wis ana to kowe. Mobil rasase, garasi duwe ora. Ontel po motoran sik lak yo iso. Gajimu ki piro to? HP lak yo wis iso dienggo to. Pokolo-kolo ki infak pembangunan masjid. Kaya kono kan urung bojo to. Iso ki nyelengi nek arep rapi lak yo malah luwih apik to kuwi. Kuwi ming saranku. Oh nggih lek, siap lek. Aku mbok diinfo nek ana cewek-cewek single sing kira-kira cocok karo aku lek. Ning yo siji kuwi mau niatmu luruske aja ming foya-foya wae. Semangat nyambut gawe insyaallah Allah mudahke. Siap lek.